Sing praktekna rebabu ciblek, sing moni tutuke Pak Bodong. Ya kowe. Paketi bu. Nah, terus saya banter iramane saya banter. Paketi bu. Nah, terus saya banter saya seru. Kalau orang bisa bali maring Cilongok. Main jaki. Main dengkulmu nyong sing lakoni goblok. Males ya Pak Bodong, males ya. Oh, aja gelem dibodoni. Gentenan kok. Lasung jumenglung lasung jumenglung apa Kang Gareng? Ngene iki nengin ngene iki. Ana apa? Nggih. Purantawati decolong karo Prabu Kumaradewa. Iya. Ki mengko anger ngomong karo ramane nek atine nyong karo ora adem dingin ora dadi to. Terus Aja bali dingin. aja bali dhisit. Aja bali dingin. Ngendikane Ndara Kresna sapa sing bisa nemokna Purantawati kowe sing arep ditampa dadi putra mantu kae kowe. Ndara Kresna ngendikane kaya ngono kuwi, Kang. Iya. Mulane mengko diaturna karo Rama Semar ing mengko. Mandeg dingin nang tengahing dalan tong. Arep ngopo? Seneng-seneng dingin lah. Lakon-lakon pamundhutane si akeh. Warang wurunge mengko nek wis ketemu karo Rama Semar ora teng lagu-lagu, anane mung sedih karo sedih. Oh iya. Ya wis aku manut karo kowe, Kang. Ya. Eto lindarane para putra Pendawa pun pada kondur maring Ngamarta kaya kowe. Iya. Atur palapuran karo para Pandawa mengko ben Pendawa ngrewangi Rama Semar. Iya iya iya. Heeh. Lah nek iki nyong karo seneng-seneng dingin. Heeh. Lagumu apa Kang mau, Kang? Lasung jumenglung. Sinembang Ibu Turangga. Waranggono. Iya, Waranggono. Warang walang. Lesung jumenglung. Iya. Jajal ora usah ditabuhi. Aku pengen krungu suarane Waranggono sigrak apa ora? Ya jajal. Ibu-ibu. Nggih. Kayang pada sementor temen ya. Angger panganan ora terlat kayang sementor. Ora beda karo penayagane kok. Apa? Penayagane barang ana wong bagi bungkusan pada ngedon. Ngedrop. Ngedrop. Iya. Kalah sebelum bertanding. Iya. Iya, pada karo seragame sih. Ria punya selera. Heeh. Cobi nggih, lesung jumenglung nggih. Nggih. Mboten sing teng dhuwur, mboten sing teng ngandhap, kur sing kompak, sing sigrak. Iramane ora salon mau, manten panter sithik. 1 2 3. Lesung jumenglung suindel-indelan. Wong wadon. Lesung jumenglung maneng kermanungkung kumandang ngepeki
Apa. Kita suarane Eni karo Rini tok nang kaya kiye. Suara liyane ora keprungu. Barengan mik yo aja dilek dewek. Mik dikolo. Ya suarane dhewek ketok sing moni kancane ora. Ke Citra ya melas ora kebagian mik. Kowe nang tengah mik siji nggo wong telu, mik siji nggo wong telu kaya kowe. Rini ya gotot nemen. Barang biyunge jeje bali kaya semangate tambah. Wah. Oh, alah. 1 2 3 Nah, rampak. Jos lah pokoknya. Ora kaya. Sinden-sinden Surya Ganta. Iya, penayagane yo pinter kok, Kang. Masa iya sih? Iya. Tak jajale ya. Bapak-bapak. Ngastomik nggih lesung jumenglung. Ampun kalah seru kali para sinden. Wong lanang iki kudune luwih seru, Kang. Bisane luwih seru sih. Lho, wong entute wong lanang karo entute wong wadon monine seru entute wong lanang. Bisane. Lah, wong lanang kan ana mike anger ngentut. Oh iya namike ya. Jajal yo. 1 2 set. Kenong kudu nyekel mik lho, kenong lho. Kenong ora nyekel mik awas lho. Nah, dicikut bae, Mas. Dicikut. Nah. Gambang ya kudu nyekel mik. Ora nyandak mik yang nganggo tabu gambang, tempelna lambe. Ya, wis kabeh nyekel mik kabeh to iki. Bonang, bonange kok santai-santai men iki lho. Wis. Yo, kabeh. 1 2 3 seru Mas sing mike ora cedak seru. Ih, pinter kabeh ya dong. Oh iya, mesti Surya Ganta. Iya. Ngomong-ngomong masalah Rini. Apa? Ngomong-ngomong masalah Rini karo Made. Apa? Nyong wingi kayong atine lara nemen yakin. Ceritane Mlaku-mlaku maring nggon peternakan jaran. karo Wong loro ki bocah loro. Nyong ora tau bar surat ali nyong wayangan terus ora tau ngapa-ngapa. temenan Ora tau ngapa-ngapa temenan. Lah Rini karo Made nyawel nyong, "Yo dolan." maring ngendi sih? Maring kandang jaran. Terus Lah nyong nang kono sing kiwa digandeng siji, sing tangan gandeng siji. Mlaku. Ana jaran warnane putih. ana jaran warnane putih. Iya. Lah Rini ngomong takon karo sing ngrumati jaran putih. Primen. Pak, jaran putih kiye anger sedina clingkrike ping pira? Terus Peternake jaran ngomong, "Nek jaran putih Mbak sedina paling ora ping 5." Terus Rini melirik karo nyong karo ngomong, "Kowe pah ping 5." Masalahnya surah nyong ora tau ngapa-ngapa sih. Terus maning. Ana maning jarane warnane abang. jarane warnane abang. Iya, gantian sing takon Made. Takone primen. Pak, jaran sing abang sedina clingkrike ping pira? Mbak, anggur sing abang ta minimal ping 10 sedina. Terus Made yang melirik karo nyong karo ngomong, "Kowe di ping 10." Kowe. Kok ngundange di Dedi sih ping 10. Dedi Dores. Dedi Dores. Terus maning. Terakhir ana jaran warnane ireng. Bocah loro kompak oleh takon karo peternake jaran. "Pak, angger sing ireng sedina ping pira?" "Loh, Mbak, angger sing ireng sedina bisa ping 20." Jaran ireng. Terus Bocah loro mlirik mari nyong kabeh. "Kowe ping 20."
Lah gantian nyong takon karo peternake jaran. Takone, Pak, kue jaran sing ireng sedina celingkrik ping 20, wadone gonta-ganti apa ora Pak? terus Ya semaur tukange jaran. Lho ya gonta-ganti Mas, gantian nyong mlirik karo bocah loro. Kowe gonta-ganti. alah, kowe dadi dolan mari nggon jaran kaya ngono. Iya. Pokoke mari wong lanang ki aja semakean, bener Pak Bodong. Bener Pak Bodong kowe Bu Ciblek ya mari wong lanang aja semakean. Anggap-anggape apa sih disindir-sindir kayak kowe ya disindir balik ya. Iya. Langsung jumlenge terus nah. Langsung jemblunge terus nah. Wong cangkem tok ya jemblung. Lanang karo wadon. Angger tangane nyong maring dhuwur wadon, angger tangane nyong maring ngisor lanang. 1 2 3. Langsung gumanggrung manakar nangungkung sak jroning tak tok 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 Wis sing ora bener sing ngarana tangane. Ya ora kaya ngrep tok tek ora kaya rame. Siki suara gamelan. Suara gamelan. Suara gamelan. Saya minta tolong yang berada di Bonang suara Bonang, berada di Gender suara Gender, pakai kepunyaannya mulut. Nggih. Jenenge apa kuwi? Akapela. Akapela nganggo tutuk. Ya. Angger kok nggo penayagan nganggo tutuk, Angger nggo sinden, nganggo cangkem, angger nggo dalang. nganggo CO2T. Iya. Ya jajal. Pokoknya sing demung yang demung, sing ngendang yang ngendang, sing ngenong yang ngenong, sing ngempul yang ngempul. Sing nyong jaluk suara kendang karo demung, balungan kabeh, saron, peking, rampak. Nyong nyeng nyong nyong nyeng ngene kowe. Yo Mas Harso, telang dang, cik rolu. Tlang dang, dung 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 dung, dung da, Seru Mas. dung da, dung da, Pinter ya demunge ya. Oh, demunge pinter kok. Nyong siki njaluk suara kendang ki kendang muni terus ke. Suara kendang. Suara kendangnya ditutwuri karo suara gender karo siter. Oke sing gender ya. Suarane kudu kaya gender. Sitere ya kudu cekereng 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 kaya gue. Cekicir dangdut cekicir dangdut. Pak Selamat sekali-kali kon moni ya, cemeneng bae. Monine anggarane uler tok. Anggarane uler ta ya mencolot. Siki siter karo gender kendang. Ayo Mas Harso telang dah. tlang da, dung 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 da. Kaya gemblung. Gendere kon iramane sing patut. Ji ro lo. Dung da, dung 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 da, dung dung da, dung dung da, dung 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 da, dung dung da, dung dung da, dung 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 da, dung dung da. Sitere di sitere. Da, tung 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 da, tung da, tung da, tlang tak tung da, tung da da, tung da, tung. Wes sing moni kacek-kacek Pak Selamat dewek apa? Wow, luar biasa. Luar biasa. Ora ketang cek. Wes anu siter apa tamborin? Kayong main ya dong. Main. Kayak kowe sing main ke. Ana maning sing main krungu ora? Apa? Suara bonang penerus karo bonang barung ke main banget ya. Temenan karo kendang ya. Mosok Iya, mike bisa rebutan. Yo Pinipin.
Pak Rasam kali Pak Sono mangga. Sing sing Bonang Barung ya monine blung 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 ning blung. Ngo sing Bonang Penuh sing pli polang kuwe. Pli polang kuwe. Ya, siji mikik sing cedhak barengan. Ji ro lu. Tung ta, tung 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 ta. Hop nganggo mik, Mas. Oh. Ora dijak melasi, dijak kaya kowe. Miki pun dipun asta niku teng inggil. Nah, dicekel wong loro kaya nyakel es krim. Nah, pada tuane iki ngono rebutan es krim ya kena. Nah, kaya kowe, Pak Sono jejeran karo Pak Rasam. Sing genah. Nah, kaya kowe depan-depan gagah-gagahan. Kaya jaran ijo karo jaran biru. Ji, rok lu. Tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung tung ta, telang tak tung tung ta, tung ta, tung ta, tung tung. Bonang Barunge nyong wis krungu, Bonang peneruse. Dewekan. Nyekel mik. Bonang penerus kaya ora genah temen ya kan. Ya, dewekan karo kendang tok. Si, rok lu. Tung ta, tung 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 ta. Kowe jeng esek iki lah ya ora dadi lah. Long leng kepriwe kata-katane. Wis bubar. Oh iya, ada anggota baru ya. Iya sing terakhir dewek ya. Nyong jaluk kendangnya ngau kendang jaipong. Karo gambang, karo suling. Mas Lukito, Mas Jakim karo Mas Karmono. Kendangannya tetap telang dang, tung kayak kowe Mas Karmono. Tapi jenengan simoni aja Mas Harso, kendangan kesel. Yo, siji, loro, telu gambangnya sing seru. Pedangnya orang kenal lah. Malah rembukan dewek. Malah paiton-paitonan dewek. Pedang ora kenal lah, gambang ora bener. Pedangnya geblok lah. Bubar. Malah paiton-paitonan dewek. Tampil ke muka Bu Ciplek karo Pak Botong. Ya. Yang jaluk lagune Pacul Goang. Dados. Tong ting dong tang dong.
Wilujeng enjang Bu Ciblek. Wilujeng enjang. Wilujeng enjang Pak Bodong. Wilujeng enjang. Deneng serak. Serak-serak nggih kemutan niku wau siter. Monine siter. Primen Cancang cincing. cincing bae ya. Cincing bae nggih. Sapa sing cincin? Sitere mau kone dalange kan. Kompak. Kompak. Dianu nang garenge pinter kabeh. Sindene ya ta ijeng mikir dong. Lah iya. Pelawake aja kalah dong. Nggih. Jajal pelawake. Seru-seru sing apa? Hah? Nganti nyunger pambrol. Apane? Jajal pelawake aja kalah jajal. Kenapa? Ngrebab tayeng apa ora ngrebab kendang karo kempul. Dadi siji. Lagune es lilin bisa ora? Ya tayeng, Sing tayeng. ngek. Pak ketipak Sing tiku. ngerebab sinten? Yang ana dirembuk bocah anu tiang kali. Ngerebab siapa dong? Nyong apa Rika? Kowe ya kena disit. Ngrebab. Nyong ngerebab. Heeh. Dodok ya. Iya. Nang apa sih? Weteng ditonton ya lara. Kudune sih ora kewalik. Jadi rebab, Hah? jadi rebab. Iya. Abot ya blek. Nang apa sih? Wong ora amplop. Kena iya ora, ya kaya gue ngembani telak karo anak kena iya. Ya keprimen. Ya, aduh dem. Kok disit goblok lah. Ya rebabe disit engak-engak. Sing praktekna rebab Bu Ciblek, sing moni tutuke Pak Bodong. Ya kowe. Rika moni. Iya. Nggih. Apa? Contong. Condong tuh. Condonge moni. Tutu goblok. Wis apa dong? Sedang kok pembunuhan kan kira-kira. Saya nggo nabu, mbok kanggo Nggo piye? nabuhan anak kok ya. Pokoknya cakil. Bunyinya seruak. Ya. Karo tamu ya. Niki Bu Ciblek dikalungaken, Bu. Nah, orang ngel. Ngek. Pak ketipung. Pinter ya terus. Apik ya? Tapi pinter dadi pemusik ya. Iya, Pinter, nyong ya pinter. Besok ngamen ya. Ngek. Kepala ketipung. Terus Pak ketipung. Nah, terus saya banter iramane saya banter. Pak ketipung. Nah, terus saya banter saya seru. Kalau orang bisa balik maring cilongok. Main jaki. Main dengkulmu nyong sing lakoni goblok. Males ya Pak Bodong, males ya. Oh, aja gelem dibodoni. Gendenan wong apa pada oli amplop. Kalah. Ya wong anu. Kowe aja jengking-jengking kaya kowe. Langsung tongkrong jengking-jengking prene. Maka malah sumbut karo dalange goleng ngomong. Apa sapi? Jalan jarang. ireng ping 20. Awan. Temen ini anu ya. Til. apa gue? Monine kepriwe? Kepriye? Pedok. Senare rebab pedot. Pedok. Monine priwetil kayaknya. Nggih. Til. Masa senar pedot monine til. Ya ora. Lah kon monine dot ya til. Ya ora bang senar. Lah yang arep-arepe senare lah. Berisik. Ora, ya, Senar ya. larang ki kaya piye? Senare betukune nang yo. Delang Yojo yo ora. delang senar anggar senar gede ya. Lah ngeri kan keprimen senare monine. Ya toh. Toh. Oh jajal ngene. Padane yo, baleni yo. Toh. Pedot. Lamo lah gantenan kowe lah. Nyong seneng. Berarti rebabe pedot orang nganggo rebab, kendang tok karo Nangtok nggih. gong. Lah kendangnya teng menine ember kenapa sih?
Oh, rebabe pedot kendange suwek. Ya garigong lah lumayan lah. Pak Bodong garigong. Piyak. Garigane sing tiba. Ini ping 10. Ya ora terus junjungnya terus melu turun. Ora teyeng ya dhewek yang esuk anger Rika wis teyeng carane nyontena be kan pinter. Ngamen bareng. Mbak ngamen bareng. Iya. Tapi benar-benar racun Apa? jempol. Kebelet nguyu. Kayak Deska kayak ora mandek-mandek guyune. Dene kowe nganti nangis kebelet nguyu. Iya pancen pinter ya. Malam menjelang pagi Iya. warga Sumbang tetap sih akeh sing do Alhamdulillah. wungon ya Sing para. ngriksane si akeh, sing lenggane si akeh. KCM ya si pepek. Bapak Irawan ya teh si lenggah. Benar-benar saling hormat menghormati keluarga Mbak Ari. Mbak Ari hajatan nanggap wayang dipirsani ngantek esuk ya. Iya iya. Moga-moga kabeh mau berkah Allahumma. Amin. Mbak Ari sakeluarga ge ora masalah pamer ora masalah apa. Wong ge syukuran. Nanggap wayange Mas Jeder. Biyen dong nyepiti ya Mas Jeder. Siki ya Mas Jeder. Lawake nggih Bu Ciblek kali Pak Bodong ririn nggih. Lah ngenjang angger ge adine Mbak Ari ya Mas Jeder maning. Nganggo lawak apa ora? Nganggo ning nyongtok Rika ora melu jare lara usah nganggo bodong lah. Ganti ya ya. Maningan durung karuan. Urung karuan. Oh, urung kan ora maksude. Urip. Sing ngendika Bu Ciblek lho dinyong lho. Besok nanggap wayang maneh kok. Bodong ora saiki moga-moga Sumbang udan. Ya aja udan. Udan gede. Ya ora tetep rika ya panjang umur. Tak jaluk nambah boto kae sing panjang umur dongakna ya dong. Sehat. Ya iya tanggapane luwih laris. Amin. Brengose ning ya ganti dong. Membentang. Ganti apa? Ya ganti tepes apa-apa. Aja hornet. Awit gemian ora modal. Oke. Mbok kata pemundutan diparingi. Kata tapi pengen ngrungokna pelawake dingin kok. Oh, ngrungokna kae. Ngrungokna apa lho? Lah mau kae jajal kowe ngrungokna, Mbok. Ngrungokna apa? Sekalian pada menggon kandang jaran. Jaran apa? Jaran maksudnya takon karo anu sing Oh, Rika hormat mau jaran. ngrungokna. Ngrungokna lah jere kok ngomong kewan barang ya ana sing ngomong-ngomongan. Ya, anak kewan zaman biyen nek sing kita langka. Iya? Iya. Lah ngerti kowe? Ya ngerti nek biyen jare ini nyong. Iya. Nek kewan ge pada omong-omongan. Contohnya. Contohnya ayam, bebek, ya omong-omongan. Bisa nek kepriwe? Ya bisa padane nyong dadi bebek. Rika jadi ayam ge nggo padan. Heeh. Nggo padan ya. Kowe ayam apa nyong? Oh nyong ayam. Iya. Ya nyong ayam mereka bebek. Iya. Ya wis ngundang nyong. Yam. Yam. Ini sing bener ya. Aku malu. Lu masih ada. Babon yang lain. Terus jajal. Apa bebek? Wis pernah bertelur ngendong. Ya wis wong ayam ya masih bertelur. Syukur. Rosa nganggo A. Ya syukur. Syukur. Ya alhamdulillah nyong bertelur beb. Iya, telurnya nyong ya cukup lah. Sepira. Ya cilik tapi ki. Ya ampun. Nek wingi ta mendon gede setitik. Ya nyesuekna karo bolongane sing nggo metu. Iya. Ngono semeno ya cilik. Semene Ya lah. cilik ya. Semene beb. Sumbut babone cilik. Ya ora semrica lah. Semrica jenengane ya kutil gue lah. Kudu nduk. Semene. Semene beb. Iya. Lah kowe yang ngendok. Ya ngendong.
ngenduk. Sepira? Nyong tak ngenduke gede. Ih, senenge ya Oh ya gede, iya. Kurang gede, mak maning gede maning. Andok kok. Kuwi senang. Yang dari jalane. Oh, gede. Gede. Ya larang regane ya Ya jelas larang gede. Pira, Bet? 2.000. Ih, Kowe sih sing sepetit. nyong cilik 1.000. Ya ampun. Murah temen 1.000. Ya lipat ganda nyong si 2.000. Ya ora apa-apa. Arepan nyong 1.000 ndoke cilik ning silite ora sewek. Anggerika jejal. Apane? Wek. Suwek Iya. nyong gede. Ya iya. Regane. Regane Iya. apa 2.000. 2.000. Ning kan larang, Bu. Tapi larang. Tapi kan larang. Iya. Lah Tapi terus sewekan anak ya ora apa-apa wong larang. ya tapi kan larang, Mbok, wong sewek. Loh, ya iya. Ya iya. Ya bener. Larangan anak ya tetap ngakoni. Ngakoni. Iya wong bebek karo ayam kan apik endi. Ya apik ayam. Ya salah luput Ora bener. Bisane angger ayam. iya. Nuwun sewu nek cara wong dijodohan kepengin momongan kan nyuwun karo Kang Maha Kuwasa diparingi ngaturaken alhamdulillah mensyukuri. Iya. Tapi angger ayam kepengin ngenduk ana jago kuku luru merek langsung dekem. Ning angger wis ngenduk malah ngalala karo sing lanang. Keprimen. Begitu ngenduk langsung omahe sing lanang. Tekok, tekok. Tekok, tekok. Dipaiduk. Beda karo bebek. Nah, angger bebek kenang Pak. Walaupun blek udak terus terang. Tetep tepuk tangan. Kowe ngerti bebek apa kayak kayak dikeprok. Karo ngomongaken terus terang. Wak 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 wak. Jadi arep pas sewak ning tetep diakoni sewak sewak wak wak. Gue kupingmu sing ora bener. Sing jenengane bebek ya monine ya wak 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 kudu sing sewek. Iya. Angger ayam monine kudu pekok ning Apa? petok. Ya pada baik. Ya padha. Kowe nyalahna karo nyong kowe ya salah. Salahe Keneng apa gede karo cilik sing gede tok sing diomongna sewak. Kan salah. oh kayak gue. Ya iyalah. Ya bener gue. Dong, Ah, aku mau liwat ngene. heeh. Nang kono ya. Ya. Ana wong gemblung telu dong. Ya ampun, kabeh mau ya disyukuri. Nang kono Wong wong gemblung disyukuri lah. Priwe lah. Ya ana ampun. wong gemblung telu. Nang sana? Iya. Heeh. Ya tayenge ngomongnya wong urung karo wis. Sing siji meneng. Sing siji wong gemblunge ditakoni urung. Siji ngomong wis. Iya sing siji sing nomor loro wis. Sing nomor telu takoni meneng. Lah sing nomor sijine urung apa wis? Urung. Jangan nganti mulek awas lho. Iya, anak mulai. Angger sing ditakoni pertama ki urung. Nek sing di kepindho takoni wis. Nek sing ping telune meneng. Wong gemblunge. Iya. Oh. Iya, ki sing ditakoni pertama ki sing urung. Dong. Nun. Kayak mangene wis madang apa urung? Wis. Wis, oh berarti wong gemblung sing keloro. Riskan. Berbahaya. Wong gemblung sing Iya sing keloro. Iya. Mana Iya. aja gemblung tak Dong, kowe mari ngene wis adus apa urung? ngurung. Oh, sing wong gemblung pertama ki ya. Angel temen ya. Angel lah. Dong, kowe wis nambani duit apa urung? Oh, wong gemblung sing ketelu meneng.
Caranya aja gelem dibodoni Pak Bodong lah. Pripun? Aja gelem dibodoni kali Bu Ciplek. Nggih. Jajal gantian takon maring Bu Ciplek. Blek, blek. Nun, Wah mengene wis madang. mau Mbak Ari kayaknya nang dia. Jare wingi dirias. Wingi Mbak Ari dirias ayu banget loh. Black, black. Aku wis seneng. Blek, blek. Anon, Wah ngene adus apa urung? rambutane ya. Rambutane main banget yang ngelotok ya rambutan iki ya. Main. Blek, blek. Anon. Ayu tak perkosa. Umum gua ngene karepe menang dawa. Karepe menang dawa gemblung nomor 1, gemblung nomor 2, menang bae gemblung nomor 3. Citra bisa Sri Huning ora Citra? Saged. Kaget ya? Sakit Mbak Cit? Mboten, Teh. Dereng. Durung. Dereng. Ya wis, nek ono aku njaluk suarane Mbak Wiwi. Ah, Bibi. Wi, Wi. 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 wi, Wi. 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 Mbak Wiwi ayo minyak. Wi. Wi. Mbak Wiwi wah jan. Ayune Wiwi wi. Wi, Wi. wi. Kowe miki mari ngene. Wis adus apa urung? Ora semaun. Oh berarti ya si nomor 3. Ya wis. Oh, gemblung. Black, black. Nun nun. Ora iya ya, nun ya. Apa? Mikir kebagian bakso. Oke nomor 3 ge menang bae sih. Benar. Menang bae sih. Punya arep ngomong kesusu. Ya bukan disemauri ya. Ambil kesempatan. Ya iya mbok disemauri. Niki Sri Huning nggih Mbak Wiwi nggih. Nggih. Ngomong taksi Slendro. Gareng. Apa? Kowe miki mari ngene nganggo klambine wis digosok apa urung? Lambene nyong digosok. Takon. Wis digosok. Ki kebetulan. Kok takon karo gareng kok. Oh iya. Reng, reng. Apa? Wis digosok. Digosok. Takone liyane ya lah. Wis apa urung? Digosok. Oh, ki gemblung nomor 4. Gawe dewek kok ora bener. Oh, gawe dewek. Mayen nyongtok sing gemblung. Mangga Mbak Wiwi. Mungsu gareng tak angel menange. Waludya Sulistyeng Warni. Mboten teras mawon iki Mas. Ya wis terus ya ora apa-apa iki wis jam 3 punjul. Jam 3 punjul. Nggih. Ojol. Ya buka orjen wae Mas Hasim. Yuk. Tetuntok endang tak darudung tutung tak ketok tuntok tung tak tutut darudung tutung tak tak Akhir. Sor.
ho ha ho. Sampun Mas Gareng. Matur nuwun nggih Mbak Wiwi, pancen panjenengan sengaja kula pilahaken sing aso-asoan. Nggih, wis. Ya menurut saya krik-kriken. Ya, wis gedeni monggo. Rogol nang panggung malah nyong sing di Lah. pisuwi mengko. Nggih, nggih, ngati-ati. Muga-muga lancar kandunganipun nggih Mbak Wiwi nggih. Amin. Nggih. Bu Ciblek, Halo. muga-muga nggih lancar nggih. Nggih, amin. Wudunipun ora pecah-pecah. Enggak ya aja lah disit. Mbak Ari Samsidol, Yo, Ari Samsidar. lagune Gubuk Asmara. Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Wah, gubuk asmara ki lagune wong bercinta ya, Kang. Lagune wong bercinta ning semu lirike. Main dirungokna ora kasar. Melasin apa nggih? Nang apa? Ya yo ki bubuk bercinta. Bubuk asmara yo Mbak Wi anu Mbak Ari. Pamundutan saking Sri Kandi Pemuda Pancasila. Oh, ngaten nggih. Yo. Langsung labu. Lah kok wis mau wis labu. Wis kebelet. Kebelet ngendi? Kebelet tembang. Nembang ya nembang. Dadi kepo temen apa petakon kok. Pelawak kowe apa ora usah takon. Ayo sikimu, ayo. Ayo sikimu, ayo. Ayo kawus ora. Blek menang bae engko iki dadi kowe gemblung sing nomor 3. Ya bener. Ya bener. Ya. Dong, Ya. dong. Hah? Oke, padine. Metu ngendi? Ora bali. Wis mangan urung dong ket mau. Yo wis. Oh. Nomor loro. Anu kelalen. Yo Mbak Ari. Lagunipun Gubuk Asmara nggih, Mbak Ari. Belajar nggih, Mas. Sik Surya Ganta mengko ora ngaso ya. Awan terus latihan, besok minggu budal Cirebon, balik Kang Cirebon budal Solo. Wis pokoke ayo bareng-bareng ngrembakake. Iki nang Cirebon rada bebas iki, awet apa ya. Ning sing Solo mengko nganggo wayang ngapak.